Hah? Halo Mas. Namanya Sinan. Kelas? Jangan gitu. Ngapa kowe kok seneng neng SMP? Kuliah apa? Cita-citamu dadi apa? Alamat omahmu ngendi, Mas? Jenengku. Ngapa kowe tekan jenengku? Awas seleb. Yo nek seleb ya rasa ditakoni, Mas. Jenengku Dava. Wis kelas berapa? Kelas 7D. Oh ya dah. Alam umatku, alamat rumahku Dumsari, Cangkringan. Hobiku melayu. Melayu. Ayo kuwi melayu. Cita-citamu apa? Cita-citaku dadi tentara. Gino. Iya no. Lah kowe polisi. Yo penatos. Jenengmu sapa? Jenengku Adel. Ngapa? Lagi gambar. Gambar apa kuwi? Gambar tembang. Jenengmu gambar ya? Oh, aku juga seneng gambar. Nek kowe seneng gambar, mesti kok pengen jadi pelukis. Ora, aku harus jadi dokter. Dokter. Oh, aku ya pengen jadi dokter. Alamat omahmu ning ndi? Harga Binangun. Kowe? Oh, omahku ning Ngemplak, tapi saudaraku ono sing Harga Binangun barang. Kowe kenapa kok sekolahnya kene? Aku sekolah ning kene karena sekolahnya resik karo tata kramane apik. Nek kowe? Padha, tapi aku dikon karo wong tua barang. Oh, dikon wong tuamu. Nah, aku malah dikon guruku. Iki jam piro? Wis jam 09.00.